Caritanira sang Pandhusiwi nalika mesuk prata ning Indra Kilarti
nalika Kakang Prabu ing rawuh ing madyaning wana Para Prabu Sri Bathara Tresna Adipati uga padhong dawuh dening Kakang Prabu Bupatipun Arjuna madalah kadangku Yayi KIP bobotipun Kakang wis saged dadi kusiring Pandhawa ora meh ana jar siji ingkang Antasakrita nyuwutak upaya Yayi nggih Yayi KIP emang kuwi gati kang endi dene Siadi mlebu madyaning alas iki Yayi nggih Kakang Prabu Mila kula ngantos tilar kasatriyan ing sedya badhe nggayuh nugrahane widina inggih ayuning katentreman namung ingkang menika dereng angsal damel Koko Prabu kula maos boten wonten ningali dhumateng penandhanging para kawula ing nembe nampi dening Kang Murbeng Gesang Koko Prabu waduh adikku di syukur bagi sewu dene Siadi ora kembang nggone tasang mrihatinake marang para kawulamu Yai. Wis dadi wajibaning para satriya lan para paran para praja. Kudu tansah ngulatake monggo kepiye kang dadi pamripaning para kawulan. Yai. Praja Ngamarta bakal tentreme selawase waton tirenggan dening Kakang Semar. Ing kosok baline. Kakang Semar kepareng dibaya marang Praja Ngamarta nanging kudu dipethuk kanthi kembang pudak tunjung biru Yai. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Bergintanging sang mawes gandung. Duh Kakang Prabu Pajara Semana pinampi dawuhing Kakang Prabu Ndorowati. Iki menika daya-daya kula pamit badhe kepada Sekar kula Prabu. Lah ya iki pene Prabu Kresna ora aneh yen tanggap parang sasmita. Panjenengan yang bisa mepati. Panteni Yai. Kenthonging Paluapindha wang siteng kakung kalakan andrasataning sapa kakuluruk asauran samono pameh lagimo leko pangkaton sumirat wetan soping harumo netraning sarirapu foto kaya mengkono wis pejah yak sing ngaglah nyegat lampah kepago yen pejah ing pamunah lekasing panah kasang saya Syah Ndawa tinggal gelanggang manjing wana
Satapada dep-idem tatan nyabo labet nandhang karuna. Lumaksana sang binagus alon tindaknya pindha dom sumping sutra. Tutwuntat tepat para kawan. Emang panjenengan Prabu Kresna wis yo nampi marang dawing Narendra Dwaraka sigra sang Harjuna mesat ngawiyat ngambara Wana. Ngupati marang kembang puthak tunjung biru sinigek. Ing mangke kados ingkang mapaning kayuwangan halaman gumidir ketika yang padha kang pinarak sasat nembang ngarep henggendong buri. Niat lengan ing kalang yuwana suara pangbangun corong. Minangka sameting carita lah menika ingkang sebat ing halam sunyaruri ananging jating gesang sejati duh jati gesang ingkang langgeng alam sunyaruri yektine tataning jagat kasukseman kawatesaning medhat pangarep-arep tuwin jagating suksma ingkang ngambara pinastan alam pangerantunan sasana kang tumelawung dumununganing telin cipta batang kawistara kang timpaning pancandriya wedine hambung gemantunganing lenging pangesti ana cahya pancamaya ngebuki kiblat 5 nanging sanes sarating Surya Candra ndarunyang Kartika ing madya mayaning cahya putih sebat obra markata semambung kiblat purwa mayaning cahya biru kiblat daksina maya ireng kiblat prasima maya kuning kiblat untara mayaning cahya abang madyaning obra markata katon kadyatawan gumana wening cahyane gumilang tanpa wayangan dul menika dununging kayuwangan alang-alang gumitir sasana jembar tanut lepi nglangut kang tanpa pagut pegating paning kados wonten samudra nanging lamun den caket yekti sanes benawi
Mlakat ya wonten hal doko ananging sareng pinandeng yekti dhateng wonten ingkang kadulu. Pindhane kaya ndok pengemon-emon ananging hamung suwung. Kemasepen raos pribadi suwung saliring nafsu. Ing kayuwengan halangan kumikir dhateng Prabawa bungah tuwin susah. Anane hamung hayem kelawan ayem kang tanpa ndoga seger kang tanpa nginum. Sinta ingkang lenggah ing singangsana adima cahya ngetuwung. Sinawang prabane teja wangkul lir Pratimorokmi. Nenggih menika ingkang ngwisik Sang Hyang Wenang inggih Sang Hyang Marbudengrat. Ing mangke nampi swanipun Raden Laksmana Widakta repepeh pindha sata mingkah krama. Jahmiyah ning talaga kadilangit mambang tanpas lan upamaneka wintang tulya kusumaya semawur
salat kowe kang sekar kadijalado Masidam saring dawana langgeng. Ndaos padhake wayah ulun Laksmana ingkang sowan. Nggih murdaka pinantu karajan sowan kita ing rasa ulun iki nggih Sumitrat Moja. Nuwun inggih Hyang Pada Pukulun. Lulus Raharja sowan kula niskala. Sawangsulipun sungkem kula mugi kunjuk ing sahandap sampeyan paduka Hyang Pada Pukulun. Ya kulun tampa betita nggih murdaka. Kulun Laksmana sangka pangabojra sowan kita ing ngarsa ulun. Iki ana apa nggih tuwuli matur. Nuwun inggih Pukulun. Sowan kawula ing rasa paduka Pukulun. Kang Jawi kula ngaturaken sungkem. Ing sangkalenggung wigatos nuwun inggih kepengin sanget kula nyuwun sih lumumpuring kanugrahan saking paduka Pukulun. Iki ngarupi Kapudak Tunjung Biru. Wigatos kangge sono mboyong Kyai Semar Badanaya Pukulun. Nggih Laksmana samendang makarampit atrita wis ulun tampa kanthi terwaksa nggih. Kita ora kliru menawa nyuwun Kapudak Tunjung Biru marang jeneng ulun awit ya ana ing kayuwangan alang-alang kumitir kini papaning kembang mau kuluk. Lan uga iki wis ditiwanci kembang mau kudu linggar saka ing asta ulun. Kang mangkono kuluk ulun ora bakal kabotan miturut apa yang dadi penyuwun kita Laksmana. Mara kaki maju mrene nggih. Tumuli iki tampan ana Gusti kembang Pudak Tunjung Biru nggih. Pukulun sangat ngaturaken gunging panuwun kula. Pukulun sampun kepareng minang kami pitados kang nyuwun kula. Ya ngerti bos padha-padha kula. Sawise kita sembada ngundi kembang Pudak Tunjung Biru. Kita jebegat ing pangati-ati ya nggih Laksmana. Nuwun inggih istirahaken dawuh. Praning sampun kasembadan panyuwun kula. Paring kula nyuwun pamit tumuli wangsul dhateng Pancawati Pukulun. Ya nggih ora liwat Kang Raharja Laksmana. Sepisan maneh kepara ngati-ati lakumu nggih Laksmana.
kalame mawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatan iku kanyatan kang ki sejati yen tanemu Pungilahe masih dam sekaring gawana langgeng. Ulun sepadakake wayah ulun Arjuna ingkang sowan. Kulup Setya Margana padha kanthi Raja sowan kita kulup Dananjaya. Inggih, pangis paduka ulun lujeng sowan kula Niskala. Sungkem kula mugi unjuk ing sahandhap poto paduka ulun. Ya nggih ulun tampa ing tego tias ulun kaki. Arjuna wonten dawuh nadyan kita durung matur nanging ulun wis nyemurupi menawa sowan kita iki bakal nyuwun tumurun kembang pudak tunjung biru to nggih nggih kelurahan Saprat Wayang Padha ulun kepareng wong kang ulun nyuwun lumuntur ing sih kanugrahan paduka ingkang arupi sekar pudak tunjung biru kula wau ulun wikados dadi kangge mituruti menapa dados pamulipun Kakang Semar Ulun. Iya nggih Janaka. Ulun nyumurupi menapa kowe iki pendha bakal mboyong lawan Ismaya. Yen aja kurang pangapura kaki. Kita kalah dhisik kan swaning Laksmana Murdaka saka ing Pancawati. Katemben wae mungkur si Murdaka saka ngarsa ulun. Sabab usung bodho nampa peparing ulun kembang pudak tunjung biru mau nggih Arjuna. Surem-surem tiwangkara kingken lermanguswa kang layon denya hilang memanise tanamira ayong kumakucem rahnya maratani semanah kula dhateng sareting Basanta labet kula mboten saged mundhis kapudak tunjung biru ulun duh yuang padha wenang minda semingah kathah dhateng badan kawula menawi kula wangsul kanthi mboten nedha ing karya ingkang menika kula ngaturaken pejah gesang mugi patur ulun anindake nyendal mayang dhumateng nyawa kula ulun senane wong yen luhung betah lopo kurang guling kaya wacana kutulanis duwe sengseming sesama samane manungsa sami
Arjuna. Kita aja banjur ngentengake marang Pati ya nggih. Nadyan wektu iki kembang wis digawa dening Lesmana ning mung kari kodrate Semar kudu momong sapa. Yen pancen wis pinesti Semar kudu momong marang Ratu Pancawati, Pandhawa kudu narima ing pandum. Ning kosok barine yen pancen kodrate Semar kudu momong Pandhawa, nggih kaya ora kurang marga kanggo ndater kedhawaning uripmu Janaka nyuwun pangestu Kulun. Sang Hyang Utama iki ana satya wanoh-wani ngendhek kang dadi lakuku. Iki sanak sira iku sapa? Panengah Pandhawa saka Madukara kekasihku Arjuna ya Janaka. Bali apa sira kang aran Laksmana, dasar kapara nyapa? Ana perlumu apa dene sira wani ngendhek kang dadi lakuku? Laksmana, apa bener sira wis mundi kembang puthak tunjung biru? Iya. Ora sisip tembungmu Arjuna. Pancen aku wis mundi kembang puthak tunjung biru. Apa wigatine dene sira takon marang kembang kang pasta tak pundi iki? Yen pancen kuwi satria ingkang ora srakah, mara gagi hulungna salah sawiji kembange mau marang aku Laksmana. Janaka, kolehmu gampang wis mengkono. Mongso tak ulungna Janaka. Yen tak jaluk sawiji ora ngulungake, malah dina iki ndak jaluk kabeh kowe ngulungke apa ora. Yen tok ulungke kowe bisa bali kanthi rahayu. Ning yen nganti ora tok ulungake kelakon kowe bogo tak sembah denutut tigas murdamu Laksmana. Kurtana tak oleh nyetak dojo bang mawing ngene. Janaka, bagus jebul kethok bebudenmu. Ing ngatasi kuwi wis kari gawe teka tekad putus bekal ana dalan. Saiki ngene wae, aku darepe pasanggiri apa sayembaramu. Menawa sira kuat nadai tangan kowe iki kelakon kuwi mboyo kembang mau tak sembadani dina iki.
gonjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung iya jagat diwa Bathara Janaka gawe gelaning atiku sira bisa ngrebut kembang salah sewiji mung kali siji kang tak asta duka Prabu Rama nyuwun duka kula pikantuk namung setunggal kula Prabu Nara sang Rajuna semenira kamanungsan wis bali Yai Kaipe kepiye kabare entuk gawe apa ora Yai inggih Kakang Prabu pangestu paduka Prabu kula pikantuk sekarang nang namung setunggal Prabu siji wae sing ngrebut tak iya to. Kula mboten ngrebat namung dadak trimaing gesang kula Prabu. Ngono ya kena. Yai wonten dawuh cek suwen. Kalau wis entuk gawe, ayo enggal sonar kang Semar. Monggo kula dherekaken Prabu. Dadya candhang lampah inggih gumelar negari Pancawati. Negara Kaloka gedhe bore padhang jagate dhuwurku sadoh marang kuncarane. Kang Asmang Waspraja inggih jejuluk Prabu Rama Wijaya. Ya Sang Prabu Rama Lega inggih Sang Aregutama. Pinal ing Palangkaretna Semek Permadani sineba dateng
Narendra wanara ngwingking saking Boki Sendana inggih Sang Narpati Sugriwa wujud wanara sagebu pencek gedhene selambung wuntat nenggih swaning patih prorani kang mung sakecik gedhene teka mangkono wijining sabda Sang Prabu Rama Gusti Pandhaing tepi menurlati Sumarsana susutun sira sang soroting mangkam sumlah madangi jroning pasarean nani watana remu-remu kalingan ngerangan Santiah manan kung sumungkem guling kang katon mangrepa Derat entik brantohun atadah urunte Yai Narpati Sugriwa nun kula lan sira praoranila wonten dawuh Kanjeng Sinuwun marmani padha ingsun kanthi lenggah ing pasiwakan kang tak bakal kejaba pasukan kang ingsun tampa Yai Sinuwun nyuwun menapa Sang Prabu padha dawuh katon gawang-gawang kasuwargan Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu hanganti marang prataningipun Kakang kaya ingawe dening Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu ingsun kumudu susuwan marang Kanjeng Rama Yai bubar pun kakengipun mengkono
rasaning pun kakang kaya dene wong tuwa kang ninggal bayang tepining lambe sumur melang-melang rasaning atiku. Apa bae iki sasemita titiwancipun kakang Kudemar ing rasaning ayunan Yai. Waduh sinuwun. Punten dalem sewu kepareng paduka ajabal paduka mekaten. Lapet menapa kula dereng saged nampi paduka nila dhumateng Sugriwa. Kula dereng samapta ing gati sawegeng diri. Inggih menika Sang Prabu. Kawareng kula suwun Sang Prabu Lestari jumeneng nata ing negari Pancawati. Kula nyuwun pangayoman Sang Prabu. Yai siji pesti loro jodho telu wahyu papat pangkat lima donya iku menungsa ora ngawruhi. Kabeh kastune Gusti kang nyipta jagat. Sugriwa digedhala dikuntiyanana yen to wis titiwancipun kakang kudu swaning rasaning ayunan kaya ora kurang marga Yai. Waduh, sinuwun. Lajeng kula benjing derek sinten sinuwun. Monggo sakmenika awis-awis pados pakayoman kados paduka sinuwun. Anila nun kula. Piye kowe madik-madik golek anggon liya? Marga bakal ditinggal karo sinuwun awake dhewe iki. Wah, kula pun saged sinuwun. Tetep kula nderek dhateng Sang Prabu dhateng pundi nggih mawon. Sampun to ingkang sugeng seda badhe kula dereki. Mangono, inggih, semono tekadmu nini santos antep kula sinuwun. Mong aku ya paring ngimpi Anila. Nyimpen menapa? Aku ngimpi pup. Oh. Beol. Iya. Mongko yen ngimpi kuwi jare arep kelangan. Wah. Lajeng anggenipun bebocah menika segede menapa kathah? Akeh. Wah. Apa bakal sampyuh? Sing wae kok akeh. Turencer iki piye niku? Wah, lah menika. Sinuwun. Kula iki nyimpen ngaten. Oh, ya ngimpi inggih. Nira diangel medalipun. Sareng kula gontor mawi itu ya tak kok lajeng. Telusur. Mengkono inggih. Wah, monggo adak kuwi angger ngimpi ngono kuwi jare mujuti Anila. Mugi-mugi namung kendhun pengimpen. Margi sonten dari bucal lajeng tilem. Nembone kraos bucal nalika tilemipun. Apa ya ngono? Bilih mekaten. Wis Yayi Sugriwa, nuwun kula. Ayo padha pasrah saning Bathara. Kepiye ngene bakal ngemudi marang rimpang iki Yai. Wi, sing ngestokaken dawuh. Lang ngramyan ingkang Diliwan Candra katawengan sumuring tias katurita limut kapyataning runcit. Swaning Sang Leswana. Polinuding itung naos pandhaki kadangku Yai Laksmana Anoman kang wis padha ngabiyantara Dimas Laksmana parang tawatan nggone siading sunutus semakilipun Kakang Boyong Kakang Semar Yai Nuninggi Prabu Unjuk Unima
Kakang Semar purun kaboyong dhateng negari Pancawati. Nanging nyuwun abun-abun Sekar Budak Tunjung Biru Koko Prabu. Mengkono inggih. Ripadu lajeng sowan dhateng kayuwangan alang-alang kemitir marang Sang Hyang Padawenang wigatos nyuwun Sekar kasebat. Saking nyuwangan Sekar Budak Tunjung Biru sampun dipun paringaken. Namung duh Kakang Prabu nyadong duka. Sekaripun ingkang setunggal saged dipun rebat dening Raden Janaka Panengah Pandhawa. Ingkang piyambakipun ugi badhe mboyong Kyai Semar Prabu. Mangkono Dimas Nuninggi. Mara aturna kembang Kyai sumangga Prabu. Ganding langit kelap-kelap katon tergin sanging sang maweh gandrung Sugriwa apa dene Surya Laksmana lan Suranoman nun kula wonten dawuh nuwun marang Kanjeng Sinuwun marang ayu ingsun kanthi budalan marang karang kedempel wigati nyaosae kembang marang Kakang Semar kang tastu iki. Nadyan mung suwiji ning sapa ngerti menawa Kakang Semar kepareng ingsun boyong marang Pancawati. Nggih. Ingsun pundhut kabeh berungkat ing Kulajana kang kering Praja Pancawati. Kepareng kasuwanan sing ati-ati kabeh para wanara. Ayo, wajahnya budal barengan. Pramara Rahma selalu ngambring ngati karo engkas swasta.
karo yen kang gelung mayang mekar Irik nyongklang kutane cinandhet mirip Irik nyongklang kutane cinandhet mirip